Sekolahanku, sekolahanku, panggonan anggonku golek ilmu. Sekolahanku, diulang dening bapak ibu guru. Sekolahanku, sinau maca buku. Ing panggonan iki, aku diajari supaya karo wong tuaku kudu bekti. Ing panggonan iki, aku diajari marang kanca aja srei. Diparingi PR kanggo gladen, kanggo sangu urip ing tengahing bebrayan. Aku percaya, sanajan abot kudu dilakoni. Kabeh mau kanggo kapentingan pribadi. Kraben ngesuk dadi wong kang aji, miguna tumrap bangsa lan negari.